Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala nabi mawi lah ngoten niku sing maju kudu yakin iman nggih. Kalau iman niku alat sing paling penting kanggo perang. Yakin betul. Nggih, mulane kula eling crita nggih siji kanca. Kowe iki arep nambani aku. Ngoten iku kira-kira no. Santri sampean nggih. Sehingga nanti umpamanya sampai ngerti tata caranya ini jadi sampai dilari wiridan tata caranya yang ngerti ini sampai gawat bergila langsung kesurupan gue tidur tentara aja wani ya nek lo gak wani soalnya lo tau lakoni jadi pulau itu didawi aja zaman itu saya ceritanya cepat cepat tapi ya buat waktu mah udah gede karena nyawang fisik gede tentara itu lah Al-Guru yang begini ngomong Al-Guru kan di kota itu sama kudu yakin jadi betul iman sehingga nanti kau mamani ngata itu betul sampai takkan dari pisang sampai kau lolok intinya sampai bisa dirokok atau ngorok tahun pelak nanti rokok dan duit lah ngorok terus sampai kapan ngata saya rokok digobel sampai sudah kejutan dibagani ngomongnya sampai tak batai dia tak dono caranya nggak kayak ngomah gitu kan mantul kan gitu Allah astagfirullahaladzim ya Allah Gusti ibu ngaku dan kalau bukan sakit jenengan kalau namun ninggake tugasnya kalau minum sedulur Islam Buddha jadi daya kekuatan sampai kudu ngomong soran duwe ngomong soran mampu kalau banyak lu gak iso temenan sampai lu gak mampu temenan cara istilahnya bahasanya kan lu sampai awet kus dikosong nah sampai tak bahasa dikosong sampai gak ngerti tapi nek ngomong soran duwe ngomong soran sakit lagi ya gue terus sampai sampai salam beri sopo takoi beri dijak dialog sing nemplek itu dijak dialog jabat abatan akhirnya didono kesepakatan nah niko tuh zaman Nabi mana kowe ora bapak kandhane ora alam yo kowe kudu minggir pokoke kudu minggir nek kira minggir tak jaluk pengadilane pengen lah wong rawaya kudu pas wong ngene iki lagi teko tak kandhani ya wis lagi tak kowe yo aku terakhir saat wong aku ngerti dadi nek dibari nek iku yo wis saat ini jadi wong kafir ora duweni iman ora percaya kahanan akhirat nanging Muslim percaya akhirat paling murah jenengan percaya nek bakal ono penguripan sabadane mati wong Islam ku percaya ora ono wong Islam yang orang wong Islam perang mati itu namun ketika beripat jadi kalau mati murah sampai itu mulai Allah jauh wala tasabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi artinya sih ojo nyono yen wong kang dipateni dedalane Allah iku wong kang mati kurang wong kang dipateni trimo musuh Islam ku padha kabeh to dipateni rezeki oleh kersane pangeran dhewe bunga-bunga sebab kanugrahan kesenengan kenikmatan yang diparingi dening Allah marang dhewe mulane bentuk kabudut nah iki kok netepi sabilillah iku hal yang luar
artinya luar biasa pripun. Ojo sampeyan nyono nek wong-wong niku mati. Wong-wong iku muk netepi dalan. Nggih. Tumuju widahe Gusti bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Nggih. Jadi sampai pengertian niki niku nek tontape beberapa ulama niku diarteno sampe wong sing mati nalika mulang utawa nggone pamulangan. Nggih. Aja tak nyono nek wong sampe nyono aja sampe nyono nek kowe mati bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima Allahu fadli. Nggih. Dhewe berbunga-bunga sebab kanugrahan kesenangan kenikmatan yang diparingi dening Allah marang diri. Lah kok berarti wong kabeh luwe-luwe ning zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perangi krono kuwatir dikuasai wong Islam, krono kuwatir kelangan bondo donya, kuwatir kelangan kedudukan. Nggih, kuwatir yang dihilangi kemusyrikan. Perangi namung ngendelake kuwanengan. Sangga iku ana ing zaman saiki yen wong kafir ngadepi perjuangan utawa perang karo wong Islam tanpa padha usaha kepriye bisane wong Islam ringkih imane ilang imane. Sampai tau film Jini tau ya? Ngerti gak sama ini? Iku lu film sing tunggare si itu itu kan orang Jini ya, ampuh ya. Lah ringkih niku, yo kok boleh kancane dhewe, bentuke carane ngoten niku. Nggih, londo niku ngoten niku tadi. Lah ngoten niku digawa sampai saiki. Nggih. Kanggo nyerang. Nggih. Yo kancane dhewe ngoten niku. Nggih. Sehingga nek bolokono ora tak bolo. Nggih. Dhewe ngoten niku wis duwe metale londo metale penjajah. Nggih. Yo metale wong musik metale wong kafir. Nggih. Jadi krono kuwatir dikuasai wong Islam mulane akhirnya merangi wong Islam. Kuwatir yang diilangi musyrikane perangan ngendelake kuwanengan. So iku ning zaman saiki yen wong kafir ngadepi perjuangan utawa perang karo wong Islam tanpa padha usaha kepriye bisane Islam ringkih iman ilang iman. Ana ing usaha nglebake iman iki pemimpin-pemimpine disuguhi kedudukan. Nggih. Pemimpin disuguhi kedudukan. Dadekno ngeri. Didadekno wis terus. Utawa apa nang lan ora ketinggal ketinggalan wadon kang ayu. Nggih. Bagi disayani ngoten. Lan masyarakat kuwi disuguhi macam-macam masyarakat kuwi orang kanangane pemuda pelajar. Kang itu bisa ngimpi saiki uli karo ibadah marang Allah. Kang asli imane melik-melik kaya banyamu utawa geni rokok. Nggih. Jadi macam-macam pengajian dianake ning ora ana labete. Nggih. Wis kanthi macam-macam dalil. Wis saiki yo salaman wedok biasa. Nggih. Wis ngono nyatane ana ulama sing mulai kuwi dalile macam-macam. Nggih. Dalile macam-macam. Makane menurut beliau Kiai Misbah Mustafa. Jadi aku gawe hukum, artinya pengaruh hukum sing tak kencengi ora paling ora tak kencengi nalika nggih. Akhire gak iso kenceng kan cukup nglokor. Nek tak kendoni, aku ana hukum sing kendho, nalika tak kendoni. Nggih, wong sing lakoni tetep bakal muncul keimanane iku ngendikane beliau Simbah Misbah Mustafa bangunan. Mulane nek aku kula jenengan diklaim malah sok hukume ini gak apa-apa. Nggih. Dinane ora gandulan hukum ngerti hukum wae
kan ya. Jadi media bagus yang mamanya umat Islam gelem padha usaha ngembangake maka kena kanggo pangkalan apa kang disebut perjuangan. Lan wani teksanake perintah jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sira kabeh perang kang harta benda kabeh lan awake kabeh. Dadi iku sinumpi tumrape awak dhewe nalika awak dhewe jare kondo nek awak dhewe iki wong lah pengertian saya wa iya kumingkum umat yuhlibu alfam alladziina kafaru sakit langit yang sakit golongan wong-wong wong 100 kang padha sabar bakal bisa ngalahke wong 1000 kang saking golongane wong-wong kafir kang ngono iku sebab wong-wong kafir iku ora padha ngerti apa ora padha ngerti tentang apa kang dadi andalane wong mukmin. Nggih, mulane sampeyan ngerti. Nggih. Nalika 10 Oktober tahun Surabaya 10 November 10 November perang itu jedane jenenge Malabi dikirim diweran kowe ngejar ora ngejar nak kowe dikirim ora dikirim ngejar no diwe menang nek nyatane nek di Indonesia kalah makanya akhirnya 10 November itu diperingati hari apa sih? Orang itu karena apa? Kenyataannya jenderal singkon diam temenan itu kalah sing ditakuti akhirnya mereka berkesimpulan karena Indonesia itu gerakan militansi sing tanpa dibayar gelem buat satu contoh mawon nalika guru kita kiai kita ketamunan sing jenenge Said Akil Siraj niku ketua PBNU wekdal niku ngapunten iki tumpak siwa karo Pak Abdul Hakim Majelis Islam ceritane ngoten beliau niku nggih pimpinan pusat Nahdlatul Ulama tapi akhirnya tenggiri kawasan Pondok Medal itu sing diku keamanan pondok bukan banser nampu boten banser tapi banser minggir karena wonten santri sehingga udah niku didhawuhi ae aja mlesek selagi Kiai Said Akil durung kondur lah iya lah wong sekaropan wong PBNU pengajian sing amalno sing amalno banser minimal banser itu kan kok seragam kalau militansi seorang pengikuti kiai sehingga satu seragam apa-apa sing penting nah itu didhawuhi guru Buddha niku kekuatan yang luar biasa dan ditakuti oleh sekutu rondo yo wedi sekutu wedi sehingga nalika ayo ngono lho Buddha kamu Buddha ning niku kelemahan niku tumrap kula jenengan nalika akhire biyen nalika iki sing wonten beliau Kiai Sultan kula jenengan kuwi kabeh nek kula iki sampeyan kon rumangsa nek beliau niku pun mboten wonten meneh sampeyan ya Rabbal alamin ya Rabbal alamin